Nang Mbak Anis tuku putu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aldafa dan ini rekan saya Rehan Ditya. Golek apa nang Mbak Sutini? Si. Ono apa? Iki ada ono apa sih? Ono film. Kene kan gawe film. Iki film tentang apa? Lek gak salah film ini judulnya Mina Jinggo. Aku masih penasaran ya film ini. Wis langsung aja wis. Saksikanlah drama kami kali ini. This is drama Mina Jinggo Leno, karya 11D Technitis Maneta. 3, 2, 1, action. Kocap Kacarito, bumi Majapahit geger. Sak marine patih Mina Jinggo ngancem agawe kate nyerang Majapahit. Lekne lamaran ing Ratu Kencana Wungu ditolak. Ratunipun nesu amarga ora kepengen nrimo lamaran patih Mina Jinggo. Tapi ora pengen pisan kedadean nyucurake getih ing Majapahit. Kula pun patilo genter ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Ratu. Iya Paman Patih Logender, tak tampa sembahmu. Matur nuwun Kanjeng Ratu. Kula sedulur Jawa Menteri Negara ing Majapahit ngaturaken sembah pangabekti marang Ratu Kencana Wungu. Kula Mina Koncar maturaken sembah pangabekti marang Ratu Kencana Wungu. Dawuh sami-sami Paman Mina Koncar, panjenengan minangka sesepuh ing raja. Kula nyuwun pituduhe panjenengan. Nuwun sewu Kanjeng Ratu, kula badhe matur. Nggih Paman Patih, sumangga. Garai Mina Jinggo iku wis menang sayembaran. Kula males disandingake kalian Mina Jinggo. Amargi mantun perang kalian Kebo Mercuet, raganipun Mina Jinggo. Wis boten kangge wujudenipun gregesi Allah tanpa rupa. Tok panyipta ora bisa diselek. Leres panjenengan leres, ananging kita kedah minggunakaken kawicaksanaan awit kawicaksanaan menika ndadekake keleresan. Banjur kepriye karepmu Paman Patih? Miturutku perang pripun Mina Jinggo mawon. Minangka awit boten lebih saking mriki ing kapetan wonten srengenge kembar. Sik. Sing kok karepke srengenge kembar iku apa layang seta lan layang kumitri putramu kuwi? Leres panjenengan, leres Patih Mina Koncar. Tapi miturku layang seta lan ing layang kumitri lawan Mina Jinggo kok rupane isih kurang lho. Lek tak pikir-pikir kok bener ya sing mbok omongi. Ayo wis coba mikir bareng-bareng kira-kira sapa manungsa sing bakal iso numpes Mina Jinggo. Nun sewu, assalamualaikum. Nun sewu. Waalaikumsalam. Sopo iki? Kok gak tau tumon aku? Nggih, nami kula Dayun. Oh, Dayun. Patih sakebanggangan. Yo aku iki
kula ngaturaken sembah bakti Kanjeng Ratu. Yo yo yo, tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Tebih saking Blambangan, dawuhipun Kanjeng Adipati Minakjingga, kula dipun utus nyuwun wangsulan bab nagih Jambi, kang kaaturaken dhateng panjenengan rumiyin Kanjeng Ratu. Oh iya Yun, enten ana sebelah kono dhisik ya. Nggih Kanjeng Ratu. Paman Patila Gender, pripun pemanggih panjenengan kalian lamaranipun Pati Minakjingga, Paman? Nun sewu Kanjeng Ratu, miturutku lamarane Minakjingga mboten usah diterima. Nggih Paman Pati, kula paham senjenengan maksud. Tapi kepriye nggih carane? Ngapunten Kanjeng Ratu, kula badhe nginfoaken sesuatu niki. Niki wonten ksatria sing sanggup mateni Minakjingga. Maturut infone, dheke sakti mandraguna. Kula aturi Paman Patih, nek panjenengan butuh kekuatan, kula gadah kebo kang asmane Kebo Wasesa. Panjenengan saged migunakaken kanthi wicaksana Paman. Mboten usah Sindurejo. Hei, Dayun, mlebu wae. Awakmu wis seru dhewe. Yen perkara iki wis dadi tanggung jawabku. Mula gatekno iki. Nggih, badhe kula sampaiaken. Intine jalaran miturut pitingan Jawa, amarga Kanjeng Ratu Kencana Wungu lahire dina Anggara Jamengan lan Adipati Minakjingga lahire dina Tampak Jenan, iku gak iso didadekno siji. Nggih Kanjeng Ratu, kula aturaken pamit, matur suwun. Yo Yun, sing hati-hati yo. Paman Minak Koncar, kula setuju kalian pendapate panjenengan. Nek laku nanti mimpi wonten jenengan ing Majapahit kang aran Bapak Sasuko. Punten Kanjeng Ratu, keparing matur. Nggih Paman, sumangga. Mbok menawi ingkang panjenengan maksud menika Damarwulan, abdinipun Patih Logender. Napa leres Paman Pati abdinipun panjenengan asmane Damarwulan? Leres Kanjeng, abdi kula wonten ingkang asmane Damarwulan, ananging kiambake namung tukang makani jaran Kanjeng. Boten napa-napa Paman. Yen sakmenika kula badhe kepanggih. Nggih Kanjeng Ratu. Monggo Rama, monggo. Saenipun Kanjeng Rama, kula aturaken sembah pangabekti mugi mujur. Tak tampa sembah pangabektimu lewat restu kekampen. Nun sewu Kanjeng Rama, kula mboten sempat naluk unjukan nama panjenengan. Wis ora usah teko kumprene iki ana perlu karo Damarwulan. Nggih, kula nyanggup dawuh jenengan butuh napa mawon kula bekti. Majapahit saiki lagi duwe musuh. Yaiku Adipati Minakjingga ing Blambangan. Lah iki mujudake kawedangan tumrap kowe Damarwulan kanggo abdimu menyang negara Majapahit. Minakjingga, iku wong sakti lho Kang Mas. Minakjingga sekti mandraguna iku mbiyen sakwise perang karo Kebo Marcuet, Minakjingga iku dadi cacat, mlakune ora jejeg, gulune tengeng. Dadi gawe musuh Minakjingga iku gampang, mesti menang. Menawi wonten napa mboten tiyang kene mawon? Napa kok kedah Mas Damarwulan? Wis ra apa-apa, Dek, anjas moro. Kula saged dados Senopati Majapahit. Menapa kula saged bidal benjing. Baik, lak ya ngono iku baru mantune Pati Logender. Wong maratuwane wis gagah perkasa,
sugih, kendel, bondo wani. Mosok mantune ringkih, wedi getih. Mariki melok aku menyang istana nemoni Kanjeng Ratu Kencana Wungu. Besok ben ora kedisian Minak Jinggo sak durunge srengenge metu. Budhal menyang Blambangan. Nggih Kanjeng Rama. Apa maneh iki begunggah yen kowe bisa ngingit sirahe Minak Jinggo, kowe bakal iso dadi raja Majapahit. Sapa pingin mulya kudu rekoso. Lak ya pepisahan mek sedulur. Mari peperangan lak kumpul maneh sih. Yen mengko bojomu menang lak ya kepenak iso dadi ratu. Yen bojomu didelok wong liya iku tegese bojomu. Pancen bagus tenan. Dadi kowe ora usah salah milih. Tak kira cukup wis pamitono sak nang bojomu tak enteni ngarep. Nggih Rama. Di Anjasmara wis to, lirana aku menyang Blambangan. Tapi Kang Mas, Wis salah mboten napa-napa. Iya di Anjasmara aku pamit. Nuwun sewu Kanjeng Ratu, kula damar wulan. suwun wis teko damar bulan. Nggih Kanjeng Ratu. Tak tampa pengabdianmu. Pangestuku tombon. Kowe bocah saka ngendi? Nggih. Saking Palukumbo Kanjeng Ratu. Damar bulan. Kowe tak tugasi kanggo numpas Minak Jinggo. Apa kowe siap? Nggih Kanjeng Ratu. Keranten pangestu panjenengan kula siap. Yen ngono saiki budhal ning Blambangan. Tumpesen Minak Jinggo sing gawe honor ana ing Majapahit. Nggih. Wis tak akan dawuh panjenengan.